Rindu
Tes. Wah. Suaraku apike ta nek salon. Weles ning jero kae lho. Wong mik tanpa kabel apa ya enak kok. Njarek nggawa tali dawane pol. Alhamdulillah dina iki panas. Aku ning jero iki mau ya sumuk, dandanku malah kaya ana kebon, Cet. Ayo iki mu ya dikek iki pasangan loro lho. Ora perkara kipas angin ora dandanku ning jero kaya ning kebon. Lho kok iso? Awur nanas karo kates ngono kok. Ngono ku mau biasane bolebokno tas kok. Ya alhamdulillah. Buka wadine wong senengane. Kok wadi biasane kaya ngono rasa dielingno. Ya aja ana settinge kok mbok wadik-wadikno aja keliru. Nek ora dielingno nesu kok kandhani. Ora ya. Wis iki mu alhamdulillah rawuh ana ing daleme Bapak Sumardi. Heeh sing duwe gawe diparingi terang. Nah. Sumardi. Ana werdine. Ana artine to. Kowe apa? Sing ngomong kan sampean. Su ki apa aku takon. Sui sumeh. Sumeh. Bapak Sumardi ku mau seneng sumeh. Senyum terus. Angger ora turut-turut dalan senyume. Nek karo wong iki sumeh. Sumeh. Heeh. Iki sing su. Mari marang sapa wae ora tau gelo. Marang sapa wae nandur becik. Tukule mesti becik. Ngono lho. Iku mu sing mar. Sing dina iki nyunatno anake nanggap barungan ngesti budaya. Iku Bapak Sumardi. Maria Ulfa iso kowe. Maria Ulfa. Iku nek kowe iki apa? Maria iku teko ma. Aku neh. Heeh. Aku neh. Bu Maria wong endi? Bu, iki tak apik-apikno lho Bu jenengan. Anu Bu, engko nanas loro aku ya. Gampang nang perkara iku. Ma. Kowe tak cet. Aku Bapak Sumardi ngono kok. Bapak Sumardi kowe. Bu Maria Ulfa. Maria Ulfa. Aku neh. Kowe neh. Aku neh piye? Maria maringi hiburan kanggo anak mergo nyunatno anake ya maringi hiburan kanggo tangga teparo. Maria. Terus Ulfa endi wong ora metu-metu. Wis tanggung tak apik-apikno lho iki lho. Lagi dijikokno. Tenggomu ora sinau iki mau nang jero. Bapak Sumardi mau tak apik-apikno. Ngono kok. Engko nanas loro kates loro ah. Ul ulama lan solehah. Iku wis pantes kanggo Ibu Ulfa. Dadi contone karo tangga teparone kan. Iya anak sapa riwari nek ngarepe iki. Iku paham dengan kewajiban sebagai istri yang solehah, paham dengan kewajiban sebagai ibu rumah tangga. Ono iku Maria Ulfa. Anake mau sapa Hasan ta apa ya? Aku neh Hasan iki. Heeh. Hasan Nuril Faiz. Werdekno. Adik Hasan Nuril Faiz. Mergo tontonan iki iso dadi tuntunan. Wis dadi tuntunan nek iso. Dadi tatanan. Hasan. Harimau iki, Mas. Mas Hasan mbak arani harimau. Lah yo apa, Cet? Aku mbok takoni koyo ngono. Mula kabeh nek kowe garap koyo ngene iki aku dikandani. Aja terus mbok pangan kowe dhewe. Dadi aku iso mikir bareng kok munyo. Pikir to yo. Ha iki apa? Ola biasane kanggo ngono. Ha iki apa nek aku sing ngerti? Ha iki apa? Apa? Apa ha? Lho aku toh? Aku takon. Hari ini Adi Hasan sunat. Sunatnya jam piro? Lho, engko to ya sunate hari ini. Hari ini. Oh besok. Hari ini Mas Hasan nanggap barungan. Hari ini Mas Hasan nanggap barungan. Oh enak ngene. Santri, muga-muga Adik Hasan dadi
santri. Amin. Amin. Nah, terus Nuril. Wah, kemeng lho aku kabeh lho iki aku. Pol ngomong lho. Dibacutke Nuril. Ah, Nu. Tate suruh metu kok bukan. Engko gampang. Nuril, Nur. Heeh. Nurul. Nurul mau. Nuril. Nutukno lakon. Nek wis tetakan iku wis dadi Joko, ora dadi wong cilik meneh. Nutukno lakon. Muga-muga dadosa anak kang saleh. Mergo wis balik. Ngerti dosa. Ya duwe tanggung jawab kan ngono. Nek wis bar digitan iki nek wong lanang bar digitan iki duwe ngerti dosa. Iya nutukno lakon. Duwe tanggung jawab. Nutukno lakon manembah marang Gusti aja lali kewajibane ngibadah. Ngono. Fa. Lho. Rilah. Nuril. Kowe tak cat gendan cat ngono iku. Mosok ya ora mikir belas lho kowe. Ril. Heeh, Rilo. Heeh. Rilo kanggo keluargane ana apik ana eleke. Ndike paling nduk ngarep. Mergo ndekne iki bakale dadi sing neruske wong tuane ya Pak Sumardi mau. Nek iso mendem jero Pikul dhuwur. Wong ngono iku derajate wong tuwa. ya wis. Fa insyaallah dadi jagoane keluargane Pak Mardi iso dibanggakno karo keluargane. Amin. Istiqomah dadi bocah sing bekti marang wong tua kaloro duwe rasa jawab karo keluargane. Iki lho siji dadi panutane dulure. Muga-muga dadosa putra kang saleh. Amin. Penontone ana bayi bareng aku ring kamar mandi to, Jet. Heeh. Sandangan ketoh tumpuk-tumpukan. Ngono ki ya mbok omong, ngono ku nek diomong Jaswadi ora gelem kowe ya. Lho, Pak, mergo wong duwe gawe iki ora kober umbah-umbah. Mergo ngono ditumpuk ning kamar mandi ben ketoke resik. Ora disawang tamu undangan ngono lho, Cek. Wis disimpen ning mburi kono. Oh, sesuk dilaundri. Sesuk dilaundri. Luar biasa. Iso gatane iki mau ya enak lho, Cek. Soto krupuke gede diplastiki. Tak buka mlempem lho. Kowe kok kober lho. Hah? Kok kober? Mergo iki mau bukaane wis ket mau ngono lho, Cek. Ya donga pindho tong kanggo keluarga besar Bapak Sumardi sing menggugati sing duwe gawe. Aku tak ndongakno Bapak Sumardi lan Ibu. Ini iki Desa Ngembal Kulon. Ngembal Kulon. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kagem keluarga besar Bapak Sumardi lan Ibu Ulfa Maria Ulfa sakwise duwe gawe diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Halal lan barokah. Amin. Syukur-syukur yen turah saged tindak menih Mekah lan Madinah. Amin. So yen wis numung ning gone Mekah Madinah mulih nanggep barongan iki neh ngesti budaya barokai. Amin. Ngono iki aku ndongakno keluarga besar Bapak Sumardi. Nggih. Sampean yo ndongakno karo anak sing bakal dicitano Adik Hasan Faiz. Muga-muga anggenipun dipun tetake enggal-enggal saras. Amin. Dadosa putra kang saleh. Amin. Migunani tumraping nungsa lan bangsa. Amin. So gedhe duwe cita-cita muga-muga tercapai. Amin. Duwe angan-angan muga-muga Gusti kang gelar jagat ijabahi. Amin. Lan iki dina barang ya Tang ya. Matur sembah nuwun karo aksi Danis. Heeh, iki ana loro iki. Ana loro. Aksi Danis kalian. Apa iki? Lah ya apa channel ini? Hah? Wong ireng-ireng kok diundang Denmas. Denmas Kang Denmas Ulin Channel. Denmas Ulin Channel. Matur sembah nuwun atas kehadirannya juga nggih sampun derek Mahayu Bagya
Aksi Danis kalian Den Mas Den Ulin. Mas Ulin. Jangan lupa nanti bisa diupload ya langsung ya. Oh langsung ya. Oh live streaming. Hati-hati lho live streaming lho. Yo. Ning sing mburi barang iki lek nembe rawuh Bapak Jupriyanto nggih. Sugeng rawuh. KPK. Nggih, matur nuwun. Aksi Danis matur nuwun. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Dan juga live streaming Mas Ulin channel matur nuwun, semoga sukses panjenengan nggih. Pak Jupri nggih. Sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Oke. Ngembal kulon. Mugi-mugi gemah ripah. Allah jinawi. Amin. Murah sandang murah pangan. Umpama sing duwe utang muga-muga ndang lunas utange. Iki buanten utange akeh lho iki. Buanten amin. Donga pindonga. Sing duwe lara ngelu muga-muga ilang. Ngelune. Sing duwe lara mata muga-muga ilang. Matane dadi penyakit nek wis keramban. Iki mau lho Tong, sing di lara mata ilang penyakite. Heeh. Muga-muga sing di lara mata ilang iki anake sapa ngono lho ya Gusti. Gusti. Jarno, iku mendeme kakean iku tak mubang-mubeng. Arung cincim kok iso ngono kok lele lah. Katoke kolor dipamerno. Sing di lara mata ilang penyakite. Penyakite alhamdulillah. Amin. Iki mungkin ada request, jaluki request apa chat ngono chat. Nggih. Bapak Sumardi ndi? Piyantune. Iki Pak Sumardi.